Rumahnya mana deh? Kulo saking Ngawi. Ngawi. Iya. Kota atau mana tempatnya? Kulo asli produk yang Bawu. Bapak langsung melayu rene apa? Bapak lepung jere itu. Kenal aku. Nama dusun itu. Niku Dusun di salah satu kabupaten Ngawi ada yang bernama itu. Kesurupan wis mesane percil lho. Mesane percil. Iki lho. Takon ana kondi ya nyapa. Sampean kon Mbah. Wah, iki lho. Sampe ta sing kleban. Iki lho. Walah. Nyapa aku lah nyapa nyapa. Baik. Baik. Ampun ganggu jiwa raganipun Dik Percil nggih. Oh, ora iso. Medal nggih. Ngesane Dik Percil. Ngesane nggih. Manten Aja teko ngarep. Iya. Senep lho. Ora wis to nang ayo. Tak omongi. Apa? Aku nek mbok ngenekne kelingan lho. Kelingan apa? Ning Alfamart to. Dek mau nggih. Ning Alfamart. Ana wong wedok iki nganggo rok mini. Terus? Ning gember-gember roke. Terus? Lah ndodok milih dagangan ngono kae to. Iya. Lah bareng ngadeg iki lah kok roke njlepit ngene iki to. Lah aku ya isin to. Terus? Lah akhirnya tak dudut. Mbok dudut roke ben gak ngono. Nesu-nesu aku dikuamplengi. Lah berarti lah ora berkenan to. Ora berkenan. Tak delepe meneh ngono kuwi. Kowe iki nasar lho. Terus piye tanganmu rasane piye? Modele tanganmu piye to? Tak delepne ngene iki jero banget e. Bayake. Kulino kowe mesti. Kulino. Kowe mesti kulino